Mbak, kenapa kita gak boleh sama segender? Kon nek nyenengi segender, segender ditambah segender, kok dadi genderuwo. Ayo mokel Pep, mokel, spek yali-yali ngene iki kok jak mokel. Mokel iku not my style. Pep, ayo guyu. Siro yo. Mbak ibu-ibu meteng iku nek ngising kok ora wedi bayine brocol yo. Ya iku bayine nek jero wis gocek lan udel. Tolong gaweno jeneng panggilan tapi awalane mon. Oh, celuken tok. Tok montok. Nyekar nang kuburan gawe kembang buket gak popo ta? Ya ora popo wis sak karepmu. Tonggoku wingi gawe kembang goyang. Mayite bergoyang-goyang. Mbak Pep kunci gak haus pas puasa minum apa ya? Lek sahur ngombe bius. Tangi-tangi cek maghrib. Dipuji tidak terbang. Dina tak antemi. Mbak Pep Soden lek poso terus dibaptis. Loh. Posone bayar gak Mbak Pep Soden? Roar. Poso terus dibaptis, paling bayar gawe kiuris. Roar.